Ayo Dikasih lunch lagi ya. Kita ya. Sun sembora semiki mas yota utan jero ati nono wujute uli yang ngenteni lungsut ati iki. Jadi bisa satu mene insun salah paran wala sering ati wesing nono liyo sulung tak sulung riko apuo. Riko ngajaki pisahan saat temene isun salah paran welas ring ati weseng nono liyo sulung ta sulung Riko apu. Murane tung insun alarani wajani lan ati liyo sepurane tung insun ninggalaken riko hangsun jaluk mung siji riko tetep wangi masih yo insun sing ono. Terima kasih bro. Endingnya nggak mau mas?